Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari anna rajulan min bani Israil kana yuqnitun nasa wa yushaddidu alaihim. Qala fayaqulu wa ta'ala yaumal qiyamah. Niku sing tulisan pulpen nggih kula kok. Mergi niku kacek mok sak halaman terus. Wa fil khabari lan ing dalam khabar anna rajulan ing dalam siji riwayat anna rajulan sak temene wong lanang min bani Israil saking bani Israil. Kana ana sapa rajul yuknitun nas iku gawe putus asa sapa rajul anasa ing manusa. Yuknitun nas ta yuqnitun nas samini fa'ala utawa yuf'iluni. Wa yushaddidu lan memperberat hukum sapa rajul alaihi ing atase Bani Israil. Qol dawa sapa rawi fayaqulu lahu wa. Ana wong zaman ing donya anak kiai wong repotno tok. Sawangane wong ora bakal mlebu swarga. Kliru terus. Wong-wong sampean sing nasdid terlalu memperberat hukum, sawangane wong ora ono sing bener. Fa yaqulu lahu wa ta'ala yaumal qiyamah, ing dalam dina kiamat Allah dawuh, al yauma uayyisuka min rahmati kama kunta tuqnitu ibadi minha. Al yauma ing dalam iki dina uayyisuka, gawe putus asa ingsun ka ing sira. Iki dawuh Allah, min rahmati sing rahmat ingsun. Kowe zaman ning donya bikin manusa putus asa sangka rahmatku. Saiki kowe tak putus asane sangka rahmatku. Kama kunta. Kaya oleh ana sira tukon nitu, totuk nitu sami. I gawe putus asa sira ibadi ing boro kawula ingsun minha sange rahmati. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna rajulan sak temen lanang yadkhulu mancing sapa rajul annara ing neraka. Fa'in kusum mongko meneng sapa rajul fiya ing dalam nar alfasanatin ing 1000 taun. Yunati udang-udang sapa rajul ya Hannan ya Mannan. Ya Hannan dat sing akeh welase. Sing kata Hannah niku maknane akeh welase, akeh ibane. Akeh harune. Jadi orang yang gampang tersentuh hati ini bahasa Arabnya napa Hannan atau Hannah kados niku tengene Quran wa hananam min ladunna napa wa zakah. Hananan maknane napa? Mudah tersentuh. Mudah haru. Ya Hannan zat sing akeh sayangi, akeh harune, akeh peduline. Ya mannanu hidat sing akeh paringe. Saya kulo mongko dawuh sapa Allah taala li Jibril maring Jibril izhab budala sira. Fakti ini mongko nggawa sira ning ingsun bi abdi lan kawula ingsun. Niki sing sering kula terangno pas ngaji mriki. Kawulaku sing wiridan neraka ya Hanan Yamanan ku undang kon rene. Qol fajiu. Mongko nekakno sapa Jibril bi iklan rajul fayuqifuhu mongko ngandekno sapa Allah utawa sapa Jibril hu ing rajul ala rabbi ing atase ngarepe pangerane rajul. Ambek Jibril didatangkan terus dihadapno ning Allah fa yaqul wa ta'ala lahu kaifa wajadta makanak. Kaifa halika apa wajadta metu isira makanak ing panggonan sira piye kabare ning neraka piye fa yaqulu syarru makanin wah mboten enak nggone mboten enak. Qal fa yaqulu rudduhu ila makani. Dewe Allah rudduhu balekno sira ing rajul ila makani maring panggonane rajul. Tekan balen qal fayamsi. Dawe rawi kala dawa sapa rawi fayamsi mongko mlaku sapa rajul wa tafitu lan pelengahan sapa rajul ila waraihi maring gurine rajul. Fayaqulu mongko dawa sapa Allah azza wa jalla ila ayyisa'in taltafitu. Ila ayyisa'in maring dine perkara taltafitu melengak sira. Fayaqulu mongko dawa sapa rajul laqad rajautu teman-teman arep-arep sapa ingsun. Allah tu'idani ing yen to ora balekno si jenengan ni ingsun ilaha maring neraka. Utawa nar ba'da is akhrajani ba'da is akhrajtani sause yen to ngetokno panjenengan ingsun minha saking nar. Saya kula mengko dawuh sapa Allah taala izhabu budalana sira bihi lan rajul lil jannati maring swarga. Fadalla mengko nunjukno apa hadza ikilah hadis ala anna rajahu. Sak temene arep-arepe wong, sak temene arep-arepane wong iku kana ana apa raja, kana iku ana apa raja iku sababa najatihi iku dadi sebab selamat wong. Iku sababa najatihi iku dadi sebab selamat wong. Nasalunyon kita Allah yang Allah husna taufik yang api taufik bilut fihi klan anugerah Allah atau klan sifat latifi Allah wa karomihi lan sifat lomane Allah. Kados niki sing kula waos Ihya juz sekawan terus ingkang di bawah garis niku saraipun kitab Ithafus Sadat al-Muttaqin. Dados tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa wis ngamal ra mesti ikhlas wis ngamal ra mesti bener wis pokoke tambah repot tambah ngamal tambah repot wis ngaji ra mesti napa ikhlas wis pokoke repot. Iku sebenarnya nak tenggene akhirat didepno pangeran terus wis kaya saiki tak putus asa ana saka rahmatku koyo kowe zaman ning dunya tukang ngancam kawula.
Nah ini sing bejo nggih kula mboten nate ngancam jenengan aman. Aman kula nek aman. Terus aman kula. Skriting lah sembu swarga, pokoke terus niki penting peringatan nggih kula jenengan. Terus nah kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij niku riyen Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turukin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, nganggur dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Ya repot. Atau kita ora iso kok takok ana hadise ta ora. Padahal nek ditakoki ya ora siap. Lho kowe njupuk dhewe ning ATM ana hadise ta ora. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mewawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadis tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan bener supaya wis terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon mugi boten kula fotokopi nggih sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita nggih. Paling tidak tahu lah. Tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca nggih, kula waca ngrungokno mawon nggih. Niki sing juz sedasa halamanipun 659 niki mausulai ithaf. Pun ngrungokno mawon iki mboten enten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawadir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril ya Muhammad inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye fa aku lho mongko dawuh sapa ingsun ini kata Jibril ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saya teliti dia tidak ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang apa iblis. Makanya saya tidak ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril. Fayaqulu Allahu ta'ala inni asma'uhu fi dari dunya. Ini dawai pengiran. Inni asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan fatihi fas'alhu. Ora aku tahu krungu, dekne tahu wiridan ya Hanan ya Manan. Saya takon kenapa dekne wiridan iki. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wa hal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hanan ya Manan? Ya pancen sing Hanan namung Allah, sing Manan namung Allah. Fa akhudhu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, mboten enten api iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Jadi takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ya roh Jibril bak grembong apa ikhlas ya roh. Pokoke malah hasil dekne kena instruksi kudu mlebokno ning apa? Swarga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik sing terlalu sidah. Iku kabeh lu sing deleng-eleng alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak jagungan yang rasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Neraka terus. Maca Quran ra ikhlas neraka. Wis maca ora iso ora bener makroce neraka. Bener makroce ora maknane neraka. Lara. Wong kok cek seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga.
Lah senengane ngancam neraka berarti roe dalan ning neraka to. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir gitu. Itu harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Lana alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu swarga nggih kada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ayo ora mesti lho Gus mlebu swarga. Ya jaman kok nggih nek tapi ora mesti mlebu neraka, Mbah. Padha ora mesti ini. Padha napa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kaum mlebu neraka dekne melengak, terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon neraka kan balik malih. Terus sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mulane ngendikane Imam Ghazali, rojaknya dia menjadikan dia selamat, menjadi ahli napa? Jannah. Terus mulane lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Imat. Sampeyan oleh gak cocok, nak ora cocok nggih tandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Dadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben anut. Pokoke kemungkinane loro. Dadi mesti bener ya omong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, apa-apa. Hasud aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alimnya saya ini saya rasa nasabe, nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misalnya kadung dene dengan wonten orang kiai ra ana kiai, aku ngalim lah ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe serang nek ditoto kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud sajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 napa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, soal saya jadi kiai apa? Karena suaman geremeng ya. Kulo ngalim lah, kesemua anak kiai ada di kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe kulo. Ben jadi kiai, nggih. Hasoto ilangi, kok terus jadi kiai. Dan nasab kulo, lah iya keliru nasab kok ditopang atimu ape. Nah kinane kan ati bosok plus nasab elek, jadi malah double, malah nopo double. Salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae ora usah napa. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot iki. Lah nek mobil elek supire kudu hebat iso bengkel. Dadi kok harus sithik iku. Dadi iki penting kula aturaken iki. Terus wong ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah ngomong. Wes, wong sering roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes kiai iki, Gus ana jenengan ra tau nglawi cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku loro ora malah dikawulo. Cara hukumnya pangeran cilik ora kena hukum. Profi al-qalamu ansalasin. Sing kena hukum jenengan malam. Ben ora wis. Lha cacile kan mboten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Lah kalau dari wiridan kok kudu ngrameni kuwi lha ngopo ae. Wong lha pengeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Padahal kula ora wiridan. Wong aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir Masya Allah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak yang melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning preng omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agae narake sampe terus ngono. Sing sitok elek terus. Wah wis repot. Nah, sing ngancam terus iku sampean diancam pangeran. Kula mboten, kula ora mlebu ancaman tadi, aman kula aman.
rame. Jadi tiang peduli cacili rame ning masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan iki biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih biasa mawon wis. Nek sing tuwa rame ta iku lagi loro. Wis tuwa wae ora rame. Cacili rame ana normale to nggih. Difaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani niki. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenang. Niki rungokno. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani niki. Jadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas gini iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih. Matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya ini bayangno sampean dadi kaulan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah akeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang takdir, yes biasa. Artinya biasa yes. Piro-piro, aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Oh bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang itu 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti-nganti kasih utang enggak tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wongnya elek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku teges utek. Ana wong diusir mertuane sedang anak 3 4, ya kan ya diusir mertua misalnya ini. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi mintakno prawane ku aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi ngusir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari, sanggep aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono ben iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno dunyo-dunyo ngomong kula apa? Entekno, ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirane wali. Nah, kan ngono gak wali. Nabi sinten sing gudikan kuwi? Ayub sing gudikan. Nabi-nabi dolane rogen Ayub. Repot. Video ana nabi sinten? Ayub. Nabi Ayub gudikan. Jare ning ati digugur ben apa kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora ero ono ning arep ono kreweng bareng ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang digugur ben apa? Kreweng, padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai wis ben kreweng jawab sing saune ngene ngono. Ojo melacak secara sejarah, ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun. Dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakok nih satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoke ngeten. Wa kan zaman sihah. Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Ngelami wonten 40 tahun. Niki lara nembe 8 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku mbek laraku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang pirang tahun. Misale lara 48 tahun, sehate 40 berarti kurang 32 tahun. Ya cara berpikir ngoten.
Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, pokoknya yang dikenang Mbak Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Di misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngelani 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bocor ngayu selanan kritik, ganti akhir, lalu mau bayar, pertemuan di rumah. Ya sanggup aja orang cemilih-milih pegatan nih, paham ya? Lu betul tak wari pikirannya wali kok kekurangan itu. Jadi wali itu mau sisi rahmate Allah. Lah kira wali, mulane ra roh cara berpikir wali karo. Lah iku resikone, kayak gak wali iku. Salam ra wali, muni dunya pisan kok gak wali, rugi kira. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Mulane ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau aja apal dengan Nabi, bahkan saya tulis di figura, dengannya mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilam yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindet tersinggung, wong lanang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah. Gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Santai aja ono lapangan ganjaran tanpa modal. Mau sabar gak modal, pas di ngamus tinggal ngopi atau TV bar, damai. Kau cara berpikir cukup wong lanang do wong wedok, gengsi tersinggung, itu pikirannya setan. Ono tersinggungan bareng biasa ya. Lah betul-betul tak ono bojo kula saat ini kepengin kula wales nak ndek ngamuk. Kalau nganti saat ini dereng males, alasan kulo gini, aku tahu pas sadar saat, buat sekali-kali gus nak jenengan tak amuk males, gitu kulo jawab, aku itu kiai melarat, orang dia ngamal sodako hake, orang dia ngamal ake, tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kulo nulisin, nganti kisin, dia tak jawab itu. Jadi kulo nih. Misalnya kotos kulo ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kulo ngoten. Aku sedekah nurukan ora mesti iso. Ngangkat derajat nurukan ora mesti. So nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora wali ora ro carane berpikir wong bener kok ro. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Oh, murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran kiai elek. Nerangno gak menarik nganti muridnya turu ya. Nah kan sama-sama mungkin kan. Ya sama-sama mungkin kan. Mungkin muridnya yang disalahkan, gak dianggap ngregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurune, oh materinya gak menarik jika murid Anda hidup. Lah ya repot. Lah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran ae sabar iku baik. Selesai kan. Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmune bodho-bodho ku. Lha kok anut ilmune bodho, ngono pilihan kok anut ilmune ngono bodho. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kula wasiate bapak entak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling setunggal wis gak ngalim sudul langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak aja. Jadi bapak lu ngantos sepuh biasa tidak Anda sudah lu. Ya marung senengan, ngertakok itu yang ini temu di marung. Ya. Kok sering marung tuh? Ya nggak ada duit cilik. Seneng ada duit cilik. Akhir takok sih kan tadi nggak ada duit cilik. Ya tak kita kiai sering takok. Iya duit cilik orang tenda. Dia senang gue. Ya alasannya gue banget. Ruwet. Orang awam nak butuh rutin ruwet. Kiai mergawe ra pantes. Kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantas. Terus mau turuti ora apa. Lha kok nek mbok turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya. Biarno.
Kula yen ate disoal wong awam salat teng masjid. Gus kula boten ate salat qobliyah jenengan padahal kula sing awam salat qobliyah. Buang kula ning ibadah seminggu pisan ra qobliyah. Liyane kuwi dua gangan ngurus sapi, ngurus kebon. Lah aku kiai 24 jam ngaji bukan salat qobliyah. Lha kok dadi kaya aku bar subuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku yang kedonya seminggu bisa nih masjid dua, aku udah sholat apa? Kopi ya. Ini terus. Nah ini sholat arang-arang nggak melete. Sholat arang-arang nggak melete. Benda apa? Jumat ya. Ini gue nggak kancane setan dulu, ngamal arang-arang wes ngaji lagi ya. Oh gue diri pun, dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat kopi, ampun ke sampul pes sedan. Ampun gajaran di pes sedan. Kula nate pidato teng Sedan, wong sugih yo ana rakuse. Iki kula critani ini hadis sahih. Kula niku saged guyon, padahal niki hadis sahih. Nabi ku yo kadang piye, kena wong saleh mulane nek dadi wong saleh ku aja terlalu optimal sak liyane. Kula critani hadis sahih tenan. Dadi ada orang marat-marat niku. Ya ben yo marat-marat salat Kanjeng Nabi ya Rasulullah zahaba al-dusur bil ujur. Wong sing sugih-sugih niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita. Jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaqu nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe kan yo. Terus akhirnya kanjeng Nabi ku ape? Artinya ape dijawab. Ngene lho Ceng yo. Kan tak warai, kita wari wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah lah. Sampai Nabi diwari wiridan. Walhasil sing sugih-sugih akhirnya krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan yang kiri. Ayo repot. Padahal kerugian wong kiri di wiridan sing gak diwarah nang apa? Wis sugih. Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab akhirnya. Ya dari kafan lu yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis sugih. Pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nek sing marat-marat ku ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong melarat usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok. Lah selama ini solusinya melarat itu kan keluar Jumatan kan masjid itu kan wakhijul fuqara. Artinya melarat-melarat itu ora Jumatan lah apa-apa cukup salat Jumat. Salat Jumat wakhijul fuqara. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ana ajaran sebaiknya yang sugih ndak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian fuqara. Lalu sanggal kayaknya, yang juga yang berlebihan banget. Terus repot, ngadepi wis kadang keliru ku repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Lah nek rido mek takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang Gus. Rido dadi repot meneh kan. Lah ya rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok milih ibadah sing piye gitu jatuh. Lamane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Dadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Dadi khannan sangka kata khanna. Khanna itu sayang. Di kowe kudu duwe keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah iku khannan tenan. Mulane kula suwun kula niku mboten main-main. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tahu ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu 0,0 sekian detik syukur-syukur sak detik lebih kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas talazut bil halal. Dawi Syabul Qadir Jilani enggak ada orang wali diangkat kecuali pas talazut bima abahahu kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten ya. Kulo niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan niku kulo turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan atiku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah ati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat.
suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan. Enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang ben tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit. Didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyakhruf min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub rabban siwa. Nah nanti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menaik dillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepon ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari darani jenengan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Berarti pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu sopan, bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu tenan, supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan antem ridho be Allah. Paling gak ridho be keadaan ini, yes gak harus terus. Nah kita kan bedengan terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, kurang untuk duit akar apa bare. Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah ono sing gelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa aku kula nate kaji saya sih tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jaring ngelong perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Biasanya jamaah ngeluh, orang yang soft awal. Barang cuma cita wata, wah sayangnya imamnya aku. Blok, urip apa-apaan. Angger salat jamaah wes si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat tuh gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nek dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gentone sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tapi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir rawani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha kok Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Gowedeng nyepol Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain salat nggih makmum. Takut. Ya dia pas salat urusan salat harus makmum ae dhewe hajat pafatno. La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum. Makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid, mau tong ora salat nang masjid iku ganti masjid liya. Lha apa imame ada masalah yang sama. Aku lho sak kecekel. Wong kula nanti Jumatan kula dadi iki makmume mok selawe. Selawe imam maca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhrot gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula mboten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus kok mboten ada kenal. Kas salat pisan semarem, gelem salat apik ndi arep barang.
Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, wong 70 kakean apa. Berarti jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wong aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutun ya ada astagfirullah apa ya ada barang padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Mosok. Nah, coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas tadi di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru, ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20, Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 belum Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri. Urip teng Kalimantan. Urip tenang pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izinnya, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu illegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat zuhur ngomong tenang. Pak Yais putih tuh, Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat zuhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya, ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu cuman ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Tak omongin. Sak kenal-kenale wong mbek mazhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal mazhab. Tak pamitno Imam Syafi'i tak omong. Mantep deh. Iya. Karena tidak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa. Dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu? Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu, dan kalau betul sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu, saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang, dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Dan misalnya tiang memiliki terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini apa? Mirfaq nih. Sikut ya. Kalau ini terputus, terus gue terus raiso ngilah. Lah mahalun fardi gon fardune hilang, saya kira rasa basuh tangan. Wong tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Ora ono fakih malah yutraku kulo, la yutraku kulo. Berarti ketika tangan ini hilang sak menten sing dibasuh mriki. Paham ya? Paham maksud. Padahal cara-cara kan mahalun fardi hilang, tapi kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti makhluk fardhi ra ilang, wong mata kakine ilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ya nek nulis taklim mutalim kan syaratnya murid itu kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Tapi anane ruhin ora lagi toko kulo. Ya satu sanane. Akhirnya pakar-pakar fikih ngadepi kula tetep meriah. Waduh. Kula ora nyangka Gus. Ono wong ngerti fikih nanti kok jenengan cangkem kula. Wong apa Jumatan kok kakean apa? Sarah. Lha wong ning pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngene kok protes sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakalan, dibantah kiai-kiai fikih. Muni mun dawuh Gus Bae. Wah, mboten wonten kula. Ya enaknya wong alim terkenal ya lumayan, gue weden-weden maksudnya. Wadah gue ora fatwa yang ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan pokoke butuhku wong seneng pangeran selesai, mboten ruwet. Akhirnya gue Jumatan. Ngoten niku kok angger kawasan niku kayu nentek iki pindah. Berarti mboten mustahil kan?
Wong bocah walak wirang keriting. Gak tahu nasibnya apa, ganti saiki. Ini urutan pedalaman. Tapi aku yakin itu matiin bus warga, urip larane ngono. Oh, ini kiai idolan iku lho perkarane kene mentak. Oh iya, hukum-hukum. Nate ngaji daerah hatam pedotan ngono terus. Wong tuane melarat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil dua batu terus nego pedalaman nih. Jadi kadang kitab dikarang itu oleh kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih, umpama takrib diwaca ning Indonesia iku bener. Mulane wong Indonesia gampang alim, piye wae iku ana tepakane. Misale wektu subuh dimulai sangka tuluul fajri shadiq. Kok entake nek ana tolaati samsu. Seringe meledak. Wektu ngasar nak zilusek mislahu terus luwih sithik. Entake wektu asar nak seringe mesurup. Jajal kitab itu mbok waca ning gone kutub utara, kutub selatan. Wah, aku jarane Pak Yai bohong, enggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya, ngeluh kok. Betul. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah, Mekah ana khotul istiwa, katul istiwa, kebetulan di Indonesia ada katulis istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu waca ning kutub. Wong poso iku mulai fajar nganti srengenge surup. Surup kutub. Surup terus, Bang. Habis kan. Ayo ya. Aku iku wong alim lho bantang cara takrib enak, ron takrib karo aku. Kalau dadi res takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Jadi biar Indonesia kok nak bejane delalah waktu-waktu itu padha mbek Arab mergo ana khotul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khatulistiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai berapa? 12. Siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati khatul istiwa ngeri. Nah, jadi saya kemulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah. Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Lan kula suwun nggih terus pentinge ngaji ngoten niku malayu droku kulo iku layu droku kulo wonten sing kaya al-maisur la yaskutubil ma'sur. Lan wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kulo pokoke ana sing hafal. Lho yo mergo kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal ya, pokoke bangsa biasa disalahno syariat. Nah, saya itu sering fatwa teng desa kula, wong lu nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora wis pokoke sing penting aja tikus. Nggih, kula 2005, kula boyong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi nek ora ono suwane protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak itu dosa, hasud itu dosa niku kok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya tuh punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini kene ada anak loro ta telu, cah cilik udah tomak. Nak nganti kowe ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid rambagei kowe ngumpat-ngumpat, lali wong, hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukono ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu bedundel nyalahno panitia masjid ora bagi napa daging. Itu satu. Terus aku saat mbek hukume Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saake. Tanggal 10, 11, 12 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nah mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wes ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau awake dama layu droku kulo. Wes nak wedhus toel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk doa untuk ke masjid paling 1 kilo. Dik 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ono hasud, gak ono tomak, ndak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mergo kadung ngaramno poso, ada makan. Alhamdulillah sewanu gak niki kuat. Wah bener Gus Pak, jare sinten gak tikus ya ora tikus. Wah sanane. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, ojo kok malah idroku kulo terus idroku kulo.
Ini kaidah iku kaidah nang mazhab Syafi'i malai droku kulu lai droku kulu. Jangan sampai kalau enggak ada sama sekali terus total. Saanane. Soalnya sing ngaji niki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke tikus mon pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi ki curut kok. Ya maksudnya sementing halal lah pokoke sementing nopo? Halal. Lha iku sing dilupakan tenggene mazhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan. Itu panduan ideal. Dia panduan apa? Ideal. Di luar itu ana kaidah malai droku kulu layut rokukulu. Jadi contoh paling gampang tenggene asbab ini mau. Ana wong makhalul fardhi coplok, misalnya tangan tercopot sampai sini. Ora iso kok ngomong. Saiki sing wajib ngilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngene iku malayut rokukulu layut roku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil, nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Mazhab. Lah nek ini misalnya sungkan Imam Syafi'i ditulis maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon. Maaf, ini sementara. Paham gitu? Sementara mohon maaf karena masyarakat tidak mau zuhur saat hari Jumat. Mana ragilem tenan, nah masyarakat, wah ini nade polling, nade penelitian kan ragilem tenan. Kalau tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, Pak kok boten dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat-Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh apa nopo. Wah. Jadi ngoten mawon soalnya dianggap sah karena mazhab Hambali, mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok. Lah kira-kira 6 walu darani kelompok. Itu cara berpikir mazhab sinten Ahmad bin Hanbal. Lagi pula hadis tentang 40 itu tidak ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darani kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya ada loro kurang jam'un. Bang, ya malah dari Jum'ah nggak mau dikaitannya sebagai lafaz mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i. Napa mazhab lain. Terus kalau suwun gitu terus liwat ngaji niki orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning dunya kowe disawang Allah. Tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sebenarnya mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah sakwise pinten? Ya 1000 tahun Allah, bandingane selawase kok. Lu bandingane selawase. Lumayan to bersuluk 1000 tahun napa? Lolos. Lha nak loro wis lolos, nak 99. Mosok sampo ora ono sing mlebu ta. Ya masalah orderan. Ayo semari ramanti ana sing ngundang ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lah iku semari ramanti. Wiridan waktu usaha saniki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku wis ramanti niku ya setema apik di Bang Rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semana kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-ngiling sifatnya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak Syekh Abdul Qadir kan tis'atu alfat. Al-Mukhid, Ar-Robus, Syahid, pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah, kula hingga detik ini az-zahir. Di kula berapa turun ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi itu wujud tenan taurah ya ora roh. Bahkan kula napas usul itu sampeyan iki wujud tenan taurah ya ora roh. Mergo sing zahir ku napa? Apa? Mulane Rabi Adawiyah aku mangkel tenan mbek jenenge Mungkar Nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi Adawiyah pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nuwangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulane jenenge naif terus angkat marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas.
Nangis dan ya Allah kok tesewon ten kawulane jenengan sing takok pangeranku sing. Nangis dan. Akhirnya perkara di balik pangeran kok kok takok. Payah mungkar nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat mungkar nakir gak ada. Ana sing masyhur nggih nateng aku Imam Sibawi bareng takoki marab bukan niku makne iku makrifat tak istifham. Mungkar nakir atau kaji alfiyah. Takoki marab bukan. Mungkin yen makne nu mausul napa mutada. Nama istifham jara. Mungkar nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena mungkin akhirnya gak siap jawab nahwu tadi itu. Akhirnya matur pangeran, ya Allah niki sepundi. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'arif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'arif. Lafat Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafat yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kalau tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'arif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'arif ini min ahlil jannah. Nah, mulanya kula nu nyifati Allah paling seneng az-zahir, zat yang begitu jelas. Kalau boten sebut di zaman saya tidak ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi Adawiyah saat ditanya marab buka. Itu sudah tak ancam, jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Rabi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sinten jenengan sinten? Bukankah berarti jenengan paling jelas niki dua kawulane jenengan kuat cek takok sinten pengira. Nangis deh. Bukan aku yang piye wah. Mane sampeyan ngadukan akhir tenang mawon. Sama bisa pakai konsepnya Rabi'ah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawi. Luwih ruwet nah Imam Sibawi karena roh aku bareng kok gitu. Ada ngapaleman istifham mbek man mausul macam. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Mungkar Nakir marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman ning dunya aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ning dunya bakasane halal haram hukum-hukum detail wae roh malah trimo takoki marbuka. Akhirnya ditinggal Mbak Mungkar Nakir. Samane cara kasarane banggune Islam mu'alaf tapi petakok. Jadi itu mungkin. Orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin. Karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Biasanya kita dini iki mergo dewa-dewa ana makhluk. Presiden penting, menteri penting. Rukune KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan belang itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Yang penting mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sing ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno. Ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid blok-blok. Ora apa-apa. Kuwi parek sik mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah.
Rugen ngaji ku ngrungokno ta ora turu. Ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipi ning rumah. Lah engko terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sok ben aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Mulane ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ampungi bathuke. Perkara iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sok ben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nak takok ning kowe fahayyuhum, mongko mbok mati. Hayu sing kata tahiyah. Mun cara ruhen kok sahabat Abu Bakar menangi gabung ibadah. Marhaban diwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kene ngomong badhe ruhen ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora wong Arab gabungi. Lha badhe kula sering gabung karo ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering gabungi. Tapi nek wong Jawa kan gak usum. Mulane ana salaman abung-abungan sing salaman apa Arab. Biasane bedak kaji. Wong kaji wae enggak. Nek ora kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa Arab. Kula bar kaji ana tamu cek salaman Arab bingung. Paham gitu. Terus kowe ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misale ini jembatan. Ini ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadane para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-mukhid napa? Al-mukhidat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini ana tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak putul. Selesai. Jadi cara malaikat ruh ini iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirune kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kowe iso ngeloni bojo mas gempa. Kowe iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda dzalulan famsu fi mana kibiya. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibiya. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nek ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ono gempa. Dan malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan. Mulai tersinggung niku. Kan sing kula maksud. Lah ulama ora koyo kuwe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkarane malaikat tidak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-ne apik, Polri-ne apik, bumine goncang. Ayo wong iso tenang ta ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid misal. Gak iso. Lha yang alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen. Kulo sering diprotes bojo kulo, wis masak enak dulu aku mangan. Ya kulo kadang nerangno gak iso patrone sesuk terang. Kowe ora rasane dadi wong alim cuma padak ngomong mangan enak terus wahab bergleket iku wong bodoh. Lha tapi apik kok bodoh iku. Ben barene emak uripe ben tau
Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'alalakumul ardo zalulan. Dalul gampang diliwati. Lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku dunya stabil wa kulu berizki. Tapi gak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku golong ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho kok riyen dijanggal be bapak. Bapak sering mate khai, kula gede ijazah kan mate khai malaikat karubiyin. Bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril, Mikail, Israil. Riyen dijanggal, tapi contohnya mboten janggal. Mboten janggal memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat innallaha yumsikus samawati wal arda antazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ra ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kena kelon kan terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarak ku dijamin selamat kok azab. Perkarane gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan itu sana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Amsaka rizqa iku gampang jawab pangeran ngekang rezeki. Wong iso stroke, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli beraceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ben rengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekap. Mulai wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa mate khai malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah go boleh wong nek alim njen repot nerangnone wangel. Lah sing mate khai ya ora alim ra iso nerangno lah iki padha wae lha wis ora roh wis kena padha dine ora roh. Paham ya, terus kalau suwun lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syekh Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin Allah. Karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhit, butuh Allah no? Al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Mana sekali mau tenan wali. Jadi wali itu ya enak. Perkara ini ku wau pemangan meriang, runtusan, panik, be Allah panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya tapi wali sing ngene ruwet ngene kan ya sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing ya rada mangkel loh tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha memodal penggemar. Dadi ulama iku kudu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal, ngatur aja. Lego rahmati pangeran. Mulai penggemar gue enak-enak uang, soalnya enak uang. Serap perlu dia melok ngalim melok tahajud kok repot lah. Repot. Jadi saya tak pikir uang alim-alim ya siap pengumuman, tapi aturan pangeran, sekelem ragelem. Lengkap kan masyhur gitu ngene hadis-hadis. Sampai kalau enggak percaya lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia
Ayyuhal awliya udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubad udkhulul jannah masuk. Ayyuhal mujahidin udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, ambil Allah di stop. Kifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubad surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku sering ngaji temen-temen, masalahnya ulama nak kuatir reso balik, tetap milih kopi. Tapi kali kulo kenyafati kan, waduh gue ini orang-orang jalannya bener. Ketahui secara fashion aku milih mau bukan. Daripada reso balik. Oh marah repot bang. Betul pasti mau bukan. Tapi itu nyata loh. Saapi-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku akabu. Ususnya brodol-brodol terus muter neraka. Bareng muter neraka jadi tontonan. Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahlun nar. Ketika dinyanyi ahlun nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adho ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya menurut ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi tetap darah di witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, orang protes, Gus, bilang dia atau tahajud. Tapi si mari caranya tahajud itu aku, si nulis dulu tahajud itu aku. Tetap sahamku apa? Lalu kuarian ku apa? Kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, ngene cukup ya. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak merubah hukum loh. Paling repot sekarang banyak ulama yang merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatan ngaji ya begini ini. Iri dua bikum yusra dulu kalau Nabi ngaji ya halakoh ngaji aja. Kalau MC, rano pidato, rano sambutan yang ngaji saja. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang nggak bisa. Kau gede ora kena ngku siar. Kau setuju ora kena mau apa ngaji repotnya. Panitia kumpul nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Padahal ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk bar wes. Langsung ngaji. Murid ngamarin kerong-kerong ngaji wadah sing ngamuk. Wong ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji Abu Dzar. Gua hampir ngaji mesti bubar. Wes tinggal ngaji mesti bubar. Mulai carane pertama sing ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani orang ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wae berarti ra jujur. Lah ibu mah ngaji wae. Ibu apa sing ngaji wae? Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar wek sinten? Ibu Umar Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas sing ono ngaji kok nganti bubar niru Nabi orang niru yasiru wala ta'siru. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe cek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi lamarian mulirian di benten-benten. Sama. Seperti sekarang, tapi gini wow, ulama itu di kelebihan, asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zina, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini, saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada
hukum rajam pada orang zina. Oke, kita enggak apa-apa, enggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos nang TV mawon ana sing dipateni dilebokno sapi teng sampai dilebokno LPG nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andaikan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya jelimet harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10 tidak mesti, saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papa tuh sedang barwa bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu, istri membunuh suami. Karena cemburu, will membunuh mbok tuwa. Karena cemburu, mangkal suami selingkuh lagi diracun. Nanti terjebak pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Ya paling tidak kita punya hujah. Lah itu ilmu mulai iso dilakoni lah omongno. Paham ya maksud? Paham ya maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa dilakukan. Kisos juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum kisos, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena kisos sama tanpa kisos terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong-ngomong gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Nah ini makanya ulama itu sebenarnya masih jadi tontonan neraka tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmune pangeran nerangno hukume Allah. Wan tugas ulama itu ngomong terus. Orang sangat ada setuju, pokoknya ngomong. Yang kata semua kalau ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak mergo bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti, ini bergantung bumi stabil. Bergantung enggak ada hujan batu. Jadi ulama itu terus maca famsu fi manaqibia lagi wa qulu naris. Kan kula kadang disungkan mbek bojo kula pas lagi masak enak senengane kula pas usul. Waduh, matekno wong. Ya iya. Ora iso dipaksa mangan HP rukun terus glegeken bener saged. Rukun enak kan dicopok buangan. Bariku glegeken metu ke omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku mun. Wis ra ono pengeran ora sapa-sapa, anane alus ngono wis. Ya tapi Allah maklum, gitu yang dia ngotot niku Allah maklum. Nyatane jadi remontisa nih. Betul eling-eling ya, kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat sing dunya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu fi manaqibia. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu berizki. Ngono wae bar mangan deleng wa ilaihim nusyur. Kok bar mangan tengah-tengah eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter saat dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap dawa mati ya tetap mati. Nah mulai bahwa kulo merizki terus ayat wa ilaihim nusyur. Akhirnya ulama nak mangan ra iso menigo ketahanan hidup. Ya iku kegiatan menawa. Orang enak wis ngandel kula dadi ulama ora enak. Wis ngajinya angel, nek wis alim usul khosyah ora enak. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadisi kitabam mutasyabiham mataniya taqsha'iru min wujudil ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama atine begidik miris, taqsha'iru miris. Saya mirise nganti kulite iku gripil-gripil kaya jeruk. Taqsha'iru nganti kulite mengkerut kaya jeruk. Barang wis mangkrut wedi terus sumatali ini juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye paringane Allah kudu dinikmati. Bariku wedine, bariku seneng menawa wis ngono terus. Dadi penak dadi wong awam. Wah, ini masakane cocok iki. Memuangan blegeken bariku rokokan. Bariku eling kancane nelpon mbek rokokan. Pangeran wis ra kanggo blas.
Ya kok masyaallah. Lah ana ora ngono ku ora oleh gedeng malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono kok mbok barno. Wis nyoro-nyoro dadi ulama iku nyoro. Mun kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku abudute 1303. Terus kula niki tahadus bin Nemat. Kula pertama tugas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu. Kula niku ngipi kan tugas Ithaf. Ternyata sarannya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Kalau cerita sanad sidik, Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah ini dia murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbahe Mbah Mahfud Termas, mbahe Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdullah. Ini tiang alim. Ki Abdullah gada anak alim namanya Ki Mahfud. Ki Mahfud gada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik nak tempat di daerah Budi, Gresik. Ki Mahfud gada murid Ki Fakih gada murid Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun, terus dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai nang Ihya. Ihya itu 600 tahun tanpa sarah. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1300. Niku 14 jilid sarai. Kitab Ihya wis patang juz disarai 14 napa jilid. Wah, cara sampean sinau wis meriang ngono roh raine men napa meriang. Nah, tenan kula sinau nih. Hampir kula nak badhe tilem sinau. Nggih sinau kula mboten niat pendarane alim mboten nggih asik mawon supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga iku gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lha sing alim-alim duwe dosa mlebu swarga cek gampang cara versi beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, nggih kok nate tangleti tiyang Gus mlebu swarga cara alim-alim gampang. Nek cara gerakan aliran-aliran saiki kok angel. Mergo wong alim ora carane mlebu swarga mulane gampang iku ora pati roh mulane angel. Sing ngel-ngel ora pati apa? Roh. Sing ate ngelak berarti rapati napa? Terus pengalaman sekian cara duwe dadi muni-muni napa? Gampang. Lan lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak. Ini disebut Al-Ismul Azam. Nak kula mun terang-terangan milih Az-Zahir. Artinya Az-Zahir. Nggih mboten wonten sing marahi, ngoten terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling Ar-Razzaq. Saya pola bro. Ar-Razzaq. Yang paling populer loh asal usulnya. Di Ar-Razzaq ini gitu. Jadi sementing wonten, enggak apa-apa kalau itu dadekno tauhid jenengan, dadekno senenge jenengan mboten napa-napa. Ini jelas ya dados mun kula nate waos dados ngendikane pangeran ternyata ndak napa mboten kudu terus-menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan. Ya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in. Khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. As'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya bati as-samawati wal-ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Annarisana wa zurriyatuna man ahabbana wa hadhihi jamaah ya Allah. Rasulaka Muhammadan Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata saknakan tal aziz. Wa salli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa man asyatu khairatan fika sidina Nuh. Wa salli ala anbiya'ika wa rusulika wa ashabihim wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'akhina fika mutabazilina fika mutasafina fika muta'akhina fika ya Allah hatta nuhibbahum fika wa yuhibbunani fika ya Allah. La nara fiha jiddar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah. Wa la nimshi fi ardika illa binurin minka ya Allah ya Allah. Farzuqna nuran wa an yaminina wa an shimailina wa an amamina wa khalfina.
wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi bihi finnas tarda anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya haqqu ya mubin ya zahiru ya batin ya mukhid ar-rabbu syahid fa'alu lima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin.